Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nih karo aku. Saiki aku nge video tentang anak karo bapak. Tapi aku nge video iki rek. Oke, sing gak seneng karo aku. Farid kon kuliah kakek bacot. Lah, kuwi mau contone kanca sing kurang ajar, koyok ceritane anak karo bapak sing ning videoku bari niki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walah pak, skripsi, ora tahu di ACC. Ya, sepatu jebol, terus gak iso wisuda tahun ngarep iki pak. Kudu saiki. Piye terusan ngene iki pak? Kok kampus kok tak sama-sama rai gedruwel ya ket mau. Kok gombolan ducok 1000 tangan. Lah terus kapan kowe wisudane? Wisuda apa to, Pak? Pak. Skripsi ora tau di ACC takon wisuda. Alah. Lah ora di ACC piye to? Bapak karo mamamu wis nyiapne klambi cuple lho padahal. Kayak wisudamu, ora wisuda. Kapel pak, uduk cuple. Wis tuwek dolanan HP ya sing diurusi. Mbok megawe kono pak. Ya ben to. Bapak ben iso terkenal kayak sing ning YouTube ki lho. Sing dolanan anu. Apa? Game. A few moments later. Loh, Pak. Aku ndek-ndekan sampean iki. Ndek-ndekan apa? Cilik mumbul laju. Apa kuwi, Pak? Alah ora roh. Sego nempel ning pesawat. Tuwe ora iso jawab. Nempel ning gasmu kuwi ngaredan. Kowe ora iso wisuda tahun iki tak rabene tenan lho iku. Pacarmu sik kaya sing dhisik ke to? Sing dhisik ke mbok anu ning paeke to? Mbok crito ning paeke to? Iya, Pak. Kan dhisik sampai saiki aku jek jomblo. Lah saya jomblo sesuk tak kenalne karo anake kancane Pake. Engko lak tak kenal nang sapa ngerti kowe gelem. Lah, ki mau cerita anak sing kurang ajar. Ojo dicontoh ya, Rek. Ki mau anak kok terlalu durhaka, kakean nyocot karo wong tuwa. Yo sampai kene ae video kali iki ojo lali yo di like, komen dan subscribe. Oke? Assalamualaikum. Tunggu videoku selanjutnya.